Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ulik wal khatim lima sabak nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri hamil darihi al-azim. Salatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah utbi yadi kondadhi ladhi adrikni. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Saniki halaman 123. Bahas mengenai sama'ilun nabi. Sekilas tentang sama'ilun nabi. Atau sifat sifat nabi baik secara kholkon wa hulukon. Kholkon niku apa sesuatu sing bersifat titah atau wadak ngono ya. Tubuh lah. Nah sing huluk niku sing pakerti. Pakerti akhlak. Ah. Pembahasan mengenai Sama'il niku enten tersendiri misalnya. Ono kitab-kitab khusus, genre khusus yang membahas tentang Sama'il. Yang paling kondang ya, ano, kita bersama ini pun Imam At-Tirmidzi. Yang paling kondang. Niki anu mawon, namun cuplikan ya, berapa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ono. Atirillahu maqbarahul karim bi arfin syadiy min salati wa taslim. Wa kana lan ono sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku syadidul hayai. Banget isi nane, banget isi nane. Nane sampai dikatakan apa rekan dulu sampai dikatakan beliau lebih pemalu daripada apa jenenge wedok sing dipinang apa selainnya pinangan wedok sing perawan sing sebelum di nikah lanang itu kan isinan kan Nabi lebih isin dibanding orang. Tapi isinan tentang mereka ini ku bukan anu apa ya, bukan isin sing negatif ya. Isin sing positif karena isin itu sendiri niku ono sing api ono sing eleng. Api contohnya nek awak dhewe nglakoni keelekan yo isin ku api. Nek sing elek apa contohnya ono perkara sing bener tapi perkara sing salah terus awak dhewe ingin menyampaikan isin ku jenenge isin sing elek. Jadi enggak semua isin itu bagus. Kan Kanjeng Nabi dalam satu hadis yang kalau lali jenenge sekane lali jeneng kita lali sumber kitab itu tapi Kanjeng Nabi ngendika sapa sing dina Anas ku maksudnya isin ku termasuk separuh iman atau isin ku adalah akhlaki wong Islam. Kanjeng Nabi dawuh setiap agama itu dua akhlak, dua pakerti dan isin adalah pakerti ini wong Islam. Tapi isin yang positif. Tapi isin yang negatif. Bismillahirrahmanirrahim. Tawadu'i lan banget tawadu'i. Jadi atok teng haya. Jadi syadidul hayai wa syadidul tawadu'i. Lan banget tawadu'i. Kanjeng Nabi kan jelas nih. Beliau adalah makhluk yang paling paling mulia. Tetapi beliau sendiri mendika bahwasanya apa ini? Latutruni kama putru An-Nasoro Isa bin Maryam atau dia mengatakan la tufadiluni terus ojo berlebih-lebihan engkau terhadapku sama seperti orang-orang Nasrani yang berlebih-lebihan kepada Nabi Isa bukannya Nabi sing dikau lah awal dewi ini ku diterangkan bahwasanya kita boleh memuji Nabi setinggi langit kenapa? Karena apa jadinya pemahaman tentang baik sing biasa awak dhewe pahami niku kanjeng Nabi sing nduri. Ya, karena sing ngendika Allah dhewe to innahu ala khuluqin adzim. Kanjeng Nabi ku nduri akhlak sing apik banget.
Jadi ana wong apik banget pengen bisa ning dhuwure. Jadi segala idealitas kita tentang seorang yang baik pengen bisa ning dhuwure. Lah awake dhewe boleh memuji Kanjeng Nabi setinggi-tingginya. Asal jangan fanatik. Dalam hal Kanjeng Nabi, fanatiknya adalah ketika telah melewati batas ketuhanan. Jadi wis haddul ilahiyah sudah. Jadi dia menganggap Nabi sebagai Tuhan, tapi enggak mungkin ono. Yes, kaum Muslim ono. Nah, lewat Nasrani itu berlebihan sampai menjadikan begini. Ah, Nabi sebagai Tuhan. Tidak coro Imam apa? Imam Al-Ghusyri apa? Tidak madda'at akun nasoro fi nabi ini wahkum bimasyita fihi wa tidak madda'at hu ninggal noho siro ma ing perkoro da'at kangwis apa kangwis ngaku-ngaku hu ing ma soko an nasoro wong nasoro fi nabi ini in dalam nabi ini nasoro Sunda ulan tawaddu tawaddu ini nabi ini kadah contohnya bang kadah banget Kanjeng Nabi kan juga kondang sebagai wong sing sangat sederhana. Kanjeng Nabi pernah didatangi oleh seorang perempuan yang tidak diketahui. Jadi nang kitab dikatakan jaat imroatan. Gitu. Terus berarti kan wong wedok sing ra ngerti singan sing minimal jenenge ra kondang lah. Gitu. Hanya wong umum lho itu. Jadi dia takon Kanjeng Nabi teng pundi kula? Aku lajeng sowan ajeng takon-takon nang jenengan. Teng pundi nak? Kanjeng Nabi napa jawabe? Wis milio dinding gone ning Madinah sakarepmu. Ayo afi ayo tarik fil fil Madinah. Bu arep ning masjid iya, arep ning isor wit kurma iya. Arep ning pinggire tetegal ban ya iya. Dan itu susah banget toh untuk orang yang telah oke, misalkan awak dhewe angel memahami beliau sebagai nabi, minimal memahami beliau sebagai orang yang pemimpin politik lah. Sing duwe masa sangat besar, duwe kota tapi melayani atau melayani wong wedok mau dengan apa adanya. Terus kasari ono Pak Jokowi takon lah. Ono ngaten Pak Jokowi aku pengen anu pengen takon-takon ning dia ini. Anu ning warung ya ngene gitu. Itu sangat-sangat luar biasa, tawaduknya luar biasa. Yaksifu apa jenenge? Yaksifu iya apa iki anu. Contoh tawaduk ya. Yaksifu nambel sapa Kanjeng Nabi nak lahu ing sandale Kanjeng Nabi. Nambel tegese Kanjeng Nabi niku kan sendale niku kerpan kerep. Jenenge lapisan pertama wis tipis tempel meneh ana dhuwur. Atau ngisoril lah. Jadi ben tebel meneh. Seorang nabi ono ku. Yang ngajari anu, ngajari minimalisme lihat cara orang Jepang. Ngajari ya ku. Cara gampang tuku menghindari konsumerisme ya. Kan nabi ono ku. Dan sing nambel dhewe, sing ngedomi ku. Ya piyambake dhewe. Ora nyuruh ngono. Nah aku jadi kiai ya males ya nambal dhewe nyuruh santri ya. Nyerat ku anyar ya. Ning matahari yakin sekone. Kan nabi niku nambal dhewe. Wa yar qaulan apa? Padhae nambal ya. Nambal saubahu sawang kanjeng nabi saubahu ing raosane kanjeng nabi. Ing klambine kanjeng nabi. Jadi kanjeng nabi iya bajunya ya. Ada beberapa tambalan di baju. Angel. Yang kan pemimpin wong biasa ki angel ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sampean pernah anu gak sih krungu puasanya sapa-sapa wong sing katoke celanane melebihi apa? Melebihi mata kaki iku sing neraka. Pernah krungu to? Kan kondang. Nek wong memahami secara letter lek yang ngono kuwi. Oh, berarti ra oleh kita di bawah anu. Tapi ketika memahami konteks ketika itu tuh kain mahal, satu. Dan orang kaya ketika ingin menunjukkan kekayaannya dengan cara melebih-lebihkan bajunya. Makanya ketika Sayyidina Abu Bakar tanggal ke Nabi, Kanjeng Nabi nek kula pripun nek ngono niku, nek ora apa-apa nek. Berarti sing ra oleh kan sombonge mau. Bukan lek lambine melebihi kuwi. Satu, tetapi lek delok saka fikih yo enggak apik juga jancane. Kenapa? Karena nek melebihi kuwi kan anu dikhawatirkan kan najis barang. Jadi sing cenah yo sing pas enak ana. Cetakan dengkul barang kuat. Jadi ketika itu memang baju mahal.
Jadi kan Nabi ya mau jahit mau jahit. Tapi kan Nabi kan ya mau isok jane ya. Sebab pengikutnya sugi-sugi nek nek kerso sakit. Dan beliau saya nambel dan nambel dewe, enggak nyuruh istrinya atau orang lain. Wayah lubu, yang penting meneh wayah lubu lan ngepoh. Kanjeng kanjeng Nabi ngepoh niku meres. Saya tahu ing wedhus se kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi meres sendiri kam kambing. Kanjeng orang lain. Dengan asto beri asto apa? Dengan tangan beliau yang mulia, yang katanya cerah hadis, yang uang sampai demo kanjeng Nabi, maka dia akan mambune akan perungus sedino. Mana pernah aku kurung cerita sekolah apa? Habib Kadim Asgar kui murid Habib Umar. Dia cerita ono uang wali dia mimpi ketemu kanjeng Nabi itu. Tangan ambu tangannya sing temannya Nabi kui bertahan tekan petang bulu dino. Saking wangi ini tangan dia. Nah, beliau dengan pangkat seperti itu isi mau meres susu wedus ki mau. Wedus berarti susune sithik. Wa yasiru lan melampah sapa kanjeng Nabi fi khidmati ahlihi ya to. Ing dalem ngladeni keluargane kanjeng Nabi. Kese ngladeni dhewe ngono. Ora ongkang-ongkong lanang gitu. Bisiratin kelawan melampah syariyatin kang bagus wa yuhibbu lan demen sapa kanjeng Nabi al fuqara aing pira-pira wong miskin wong fakir wal masakin lan pira-pira wong miskin wong miskin wa jadi sulan ngancani lungguh sapa kanjeng Nabi ma'ahum ing dalem sartane wong fakir lan wong miskin. Kanjeng Nabi sangat mencintai orang-orang miskin. Makanya nih apa jenenge sampean maca sejarah kanjeng Nabi dilihat saka perspektif kiri ya gitu. Maksis ya. Kan banyak mereka yang marang Nabi. Jadi mereka menganggap kanjeng Nabi yatim, miskin, mereka membela kaum-kaum tertindas. Jadi masuk nih cara teori ini mak Nabi. Karena beliau sangat sangat mencintai orang-orang miskin. Karena beliau mendungo toh gini. Beliau kok sahabat lali ya. Sahabat ya. Lali ya. Allahumma ayyuna miskinan wa amitna miskinan. Jadi apa jenenge tolong hidupkan aku dalam keadaan miskin dan sedani aku dan keadaan miskin. Dan beliau mencintai anak yatim jelas. Jadi beliau mencintai orang miskin dan mencintai anak yatim. Jadi kanjeng Nabi, aku dan uang sing nanggung anak yatim seperti itu. Saking cerai. Intinya beliau membela orang tertindas namanya. Orang yang disepelekan. Dan beliau ngancani lungguh wa yusin wa ya'udhu lan nitilik sapa kanjeng Nabi maradahum ing apa jenenge pira-pira wong kang maradahum ing wong lorone ukoro wal masakin tilik kanjeng Nabi wa yusayyi ulan lan apa lan apa selai giring terus melu giring jenazah jana izahum ing pira-pira jenazah masakin lan dan ukoro wala yahkiru lan ora ngino sapa kanjeng Nabi fakiran ing wong kang miskin ing wong fakir adakona kang wis ngasorake hu ing fakir opo al fakru kemiskinan kefakiran wa aswahu tegese ngineake opo fakir opo al fakru hu ing fakir. Beliau tidak pernah merendahkan orang miskin. Angel ini ngomong gampang angel. Wayak balulan nompo sapa kanjeng Nabi al ma'dzirata ing alasan ing apa ing njaluk ngapura. Wala yuqabilun ora madhep sapa kanjeng Nabi. Iki bener asih makin aku. Salah maksud. Lewatan siji. Sapa kok. Di balik ini. Selambab. Panggilin ke jarang. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yuqabilun ora madhep sapa kanjeng Nabi ora nekani sapa kanjeng Nabi ahadani wong siji bima lawan perkara ya krohu kang sengit sapa ma sapa ahad hu imma. Tidak pernah nekani, tidak pernah menyikapi seorang dengan sesuatu yang dia enggak suka. Wa yamsi lan melampah sapa kanjeng Nabi ma'al armalati ing dalem sertane pira-pira rondo. Rondo ke zaman itu, ke zaman sekarang kan malah bangga toh wong rondo toh. Nah, saya. Bebian isin.
beliau seorang pemimpin tapi gelem gelem bergaul dan melampah bersama para janda sing biyen ranu argone ning Mekah ning ning apa zaman iku wa dawil ubudiyati lan pira-pira wong kang duweni sifat kawula sing budak beliau ya ku laku bareng wala yahabulan ora wedi sapa kanjeng Nabi al muluka ing pira-pira raja ndel kanjeng Nabi ini perang kan mesti melu kan ngarep dhewe jadi beliau jenderal iya tapi bukan jenderal sing awak dhewe itu nek awak dhewe kan sang jenderal ning buri itu jenderal sing maju kan prajurit kok sing tak gelar jenderal nah nek kanjeng Nabi maju ngarep wa ya ghadabu lan bendu sapa kanjeng Nabi lillahi krono Allah taala wa ya ridho lan ridho sapa kanjeng Nabi li ridhohu krono ridhone Allah taala kanjeng Nabi gak pernah nesu kecuali kui melanggar aturane pangeran nek berkaitan kali hak-hak beliau sendiri beliau tidak pernah nesu langsung wa yamsi lan melampah sapa kanjeng Nabi khalfa ashabihi ing dalem burine piro-piro sahabat kanjeng Nabi wa yaqulu lan ngucap sapa kanjeng lan ngendika sapa kanjeng Nabi khallu ing lafat khallu ila akhir khallu ninggalono sira kabeh bahri ing geger ingsun terus buri ingsun il malaikati kanggo piro-piro malaikat ar-ruhani ya dikang bangsa ruhani kanjeng Nabi nek melampah niku pengawale bukan ning buri tapi ning ngarep karena ning buri dinggone malai malaikat. Ya, misalkan lagi melampah karo sahabat itu ya, di kan mesti ono sembarengi to gitu. Kan kan arep sahabat. Ya. Nah, ning buri malaikat. Ya arti ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wajar kabulan numpak sapa kanjeng Nabi al-ba'ira ing unta wal farasa lanjaran. Isi wajar. Wong numpak unta dan kuda kan jaran. Dan wajar. Tapi wal baghlata lan bigol. Bigol itu campuran antara kuda dan himar. Himar-himar itu keledai. Apa? Tumpaan saya ino lah ke himar itu. Tapi saya bigol itu luwe ning isore ku kuda. Tapi yang paling ino mana wa himaron lan himar. Beliau kerso naik himar keledai. Tadi waktu itu wong naik keledai ku wong sing yang ana kuwi lah. Ismin. Ba'dul muluki sifatih himar kang utawi biro-biro rojo ilaihi maring kanjeng Nabi iku ahdahu iku ahda awai hadiah sopo ba'dul muluk hu ing kanjeng Nabi ay ba'dul muluki ahdahu ilaihi sorry ahda kang awai hadiah sopo ba'dul muluk hu ing himar kanjeng Nabi ketika bahkan ketika beliau Fathu Mekkah itu Fathu Mekkah itu kan ketika Mekkah dikalahkan nih. Jadi ketika beliau sedang jaya katakanlah secara politik ya. Beliau menganggo apa ya? Lali nek tumpan tapi jelas beliau menganggo pelana gitu, pelana sing murah gitu. Tanpa hiasan, tanpa kebesaran enggak ada. Sebenarnya tapi kan Nabi bukan berarti wong sing anu, wong sing ingas-ingis. Berarti pambine tembelan itu. Nganggune himar ora. Kan Nabi justru orang yang senang apa senang ngapik e awak anu. Kan beliau mesti gawa anu to, mesti gawa apa? Lima hal itu. Cicir, gunting, koco, celak, siwa. Jadi wong sing mantes ke awak anu. Tetapi beliau ketika kondisi tertentu beliau nerimo ketika kudu nembel kudu apa nerimo itu jeneng apa adanya ngono bukan apa adanya itu ala rege jadi wong suke tapi sok-sok kiri itu kenapa ya nek api tak dinggo ya kan kan go mantes ke awak to ngono mane ketika Habib Umar tanda-tanda Habib Umar jenengan kok mesti aneh mesti rapi lambine mesti matching ngene kan nek semono jerone apa jubah-jubah ini aku ijo, mesti sebabnya pas. Siapa beliau? Ya aku kan dai. Ya aku teko kemas kumus, uang sing rumah aku piye. Jadi baik uang sing Habib Umar, sing
Nekis atau sing musbah duwe dalil dhewe-dhewe. Itu fungsinya orang pintar. Sampeyan meh me ngaji ana dalile, meh turu ana dalile ngono. Meh warak, aku mangan kudu warak. Kenapa? Karena ketika ada warak aku enggak mensyukuri nikmat Allah di kewet tang. Allah ngi aku rezeki makanan enak-enak, enggak tapangan berarti enggak mensyukuri tong. Versi B, nah, ini kakek-kakek kok aku malah males, aku gak bersyukur, gini, gitu. Jadi semua jane ini kakek udah lalu, jane. Enggak ada ilmu. Jadi saya lagi aja Nabi bukan berarti orang yang ingas-ingis, bukan sing yang macaan elek, enggak. Ini beliau sing orang yang nompo. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaksibu lan naleni, sapa kanjeng Nabi. Ala batnihi ingatasi padaran. Padarane Kanjeng Nabi al hajaro ing watu minal ju'i sebab teng hadis teng kitab sama kan ini banyak orang sahabat tekon Kanjeng Nabi tang sahabat Kanjeng Nabi iki kula ngeleh to yo mereka masing-masing nuduhke wetenge jadi per orang duwe satu weteng nang wetenge untuk menunjukkan bahwasanya mereka lapar. Jadi Nabi pergi reaksi ni. Neng hadis beliau enggak menjawab. Cuma buka ini, soalnya ini kelambi ini. Jadi di dalamnya ada dua watu. Sing artinya beliau lebih lapar daripada. Oh, ya sama. Oh, ya, watu sih biasa. Aku loro biasa mana. Wakat utia halnya teman-teman kan Nabi mau nalini weteng ni. Wakat utia halnya teman, padahal beliau itu wakat utia halnya teman-teman dan taringi sopo kanjeng Nabi mafatihal khaza ini ing piro-piro kunci ni gudang pembendaharaan al ardiyah di kampung so. Nek gelem kanjeng Nabi, tapi kanjeng Nabi milih lapar mau. Yang dikatakan Kanjeng Nabi itu enggak pernah beliau itu makan sampai keluar kecuali ketika bareng-bareng. Kecuali makanannya itu dibagikan makan bareng-bareng. Atau makan bareng. Dan ini apa nang hadis di Siti Aisyah itu beliau mengatakan biasa nang omahku ki alul bait iki sebulan ki dapurku ora kemebul biasa. Karena manganku apa banyak karo kurma. Tapi sekali lagi bukan berarti kan Nabi ngono terus. Beliau ya purun ayam. Ketika beliau nang hadis juga beliau mangan-mangan jemuke buku ngono. Tapi beliau memang memilih sederhana. Bukan menolak yang enak. Ono kene sepaman kula ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim wa wadathu. Padahal beliau di KI kuncine apa jenenge gudang bendahara dunia. Tegese beliau nek kandung ACC ono wis isok jane ning kare ACC pora dan warawadathu lan ngerayu kan ngerayuhu ing Kanjeng Nabi opo aljibalu gunung bi antakuna kelawan nyento ono opo aljibal lahu kanggo Kanjeng Nabi ono iku zahaban emas dan gunung iku ngerayu-ngerayu kok ing gimana Nabi kok pengen jadi emas kok pengen nyenengke sampeyan tapi fa'aba banjur nolak sapa kanjeng Nabi hu ing jibal. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yukillu nyiti akhir sapa kanjeng Nabi al-lagwa ing kalam nganggur. Tak tahu ngomong nek kuwi enggak penting. Ngomong penting-penting beliau emang banyak diamnya dan nunduk beliau. Sering-sering nunduk ing. Karena apa? Mikir sesuatu sing luwih penting. Bukan akhirat, bukan umat ini. Oh, ya, tapi bukan berarti beliau enggak ngendika loh ya. Ono kata-kata punya aksi lebih baik daripada ngomong apa sih? Jangan banyak ngomong, yang penting aksi. Talk less do more. Tapi kan tetap butuh talk, mah. Jadi sampean beraksi bener tapi butuh ngomong loh. Ya kan Nabi bilang ngomong ini kan hadis. Serawale kan ngomong tok ra oleh. Tapi bukan berarti ngelakon itu tanpa ngomong. Jadi tetep ngomong ben wong paham. Arep piye to ngono. Orang meneng wae.
Tapi kan Nabi lebih senang pendiam. Karakternya pendiam. Ya, sekolah pahami sebuah hadis-hadis ini. Dan menunduk beliau. Wa yabda'u lan ngawiti sapa Kanjeng Nabi man ing wong laki ya kang ketemu sapa Kanjeng Nabi hu ing man bisalami kelawan salam tanpa melihat status ono sapa assalamualaikum atau ono lah sehelu lah ya penangil tuh dosen mau ketemu mahasiswa ini malas menyapa ya ada mahasiswa ini sih iya malas ngomong ben kita wigawa. Ya, iya seni lah. Bicara sampean rendah hati tapi tetap wedi ya. Kan Nabi nek carane hadis ini uang nek baru ketemu kanjeng Nabi mesti rawani nyerah. Saking wedi ini loh. Tapi bukan wedi wedi sing koyo awake dhewe wedi macan, iki khauf. Tapi sing ana sing mahabbah. Sing wedi beserta dengan takdim. Saking apa saking mengagungkannya. Tapi nek wong wis kenal mesti pengen nyerak terus. Mau jadi dari laporan hadis. Ya sahabat nabi. Jadi kan Nabi dengan sifat yang seperti itu dan beliau belum apa selalu ngawiti salam maring wong sing beliau temui. Iya. Wa yabda'u man laqiyahu bisalam. Beliau selalu mengawiti salam nek ketemu. Iya angin ngomong tok gampang teori gampang. Wayuti lulan dawa aki lan nyuwe aki sapa Kanjeng Nabi as-salata ing salat. Kanjeng Nabi nek salat suwi dan akeh rakaat. Sampai beliau dikatakan sikile apa? Siti Aisyah tanglet. Nek jenengan niku kan wis di ngapura oleh pangeran, dijamin. Bukan sih jaminan dalam Quran toh inna fatahna dapat melihat firu lakukan Allah kemana dapat dengan demi pemata akhir sampai harus dengar puro biar atau sing sengar mau apa sampai mau tidak sembahyang sikili apa ini apa jawabannya lagi apalah aku na abdan syakur bukankah aku adalah hamba yang pintar bersyukur terus dikai api justru aku saya tambah nih matur nuwun. Iya wong sing duwe akal, tapi ya kangen lho. Ya aku dijamin yang mending turu lah ya. Padahal kayak sampean putra ne wong sugih, putra ne Pak Hartono ya kan. Sampean iso nyambut gawe kan males toh. Mending turu lah. Kan Nabi kan aku sampai apa sih gitu. Oh, nek berita nih. Min warami lah ya. Mana dia? Jadi ngono kuwi. Jadi beliau sembahyang sampai aku sih gile dan watangi. Wayak sirulan apa ngeringkes sapa Kanjeng Nabi al khutaba ing pira-pira khutbah al jumu'iyat ta kang bangsa Jumatan. Kanjeng Nabi nek khutbah Jumatan macam de niku sing salah dipahami oleh uang-uang saat itu. Kudune khutbah niku cendek sembahyange suwe. Nek zaman sekarang kuwale khutbahe stowo sembahyang cendek. Sing mari makan meneh nek khutbah itu wa set salate suk suwe ya. Jadi ya wah sering banget nih kene khutbah anu kiramu tuh nih. Apalagi sampai khutbah bawa politik wis tutup wae iki dan sharekan wae itu. Tahun kemarin nih sangat sangat sering suwe bawa politik ngajak-ngajak uang ning benci ning wong ning wong itu. Sekali lagi sing apik niku khutbah ya suwe khutbah cendek sepate suwe nek pengen tiru kan Nabi nek duwe Nabi liyor apa po sebuah duwe alternatif wa yata'allafu lan asih-asihan sapa Kanjeng Nabi ahla syarofi ing wong kang duweni kamuliaan terus beliau saling menghormati orang yang mulia karena nek sampeyan niku misalkan di antara ilmuwan sampeyan ilmuwan toh sampeyan niku ana ning nggon kuwi gitu. Wong sing gelem kerjasama iku angel. Gitu. Kerjasama saling menghormati piye angel. Biasane mesti pengen luwih dhuwur. Jadi nek kata-kata asih-asihan maring wong sing mulya niku luar biasa.
Wa yukrimu lan mulia aku sapa kanjeng Nabi ahlal fadli ing wong kang duweni kautamaan. Anggere wong kuwi ning apa jenenge ning kaume dimuliakan oleh kanjeng Nabi dimuliakan. Iki angel barang. Ya situ aku sang di pondok lah, kan ning ngomahku mlaku kiai ora. Ora to. Angel berarti itu. Apalagi misalkan sampean guruku misalkan, biyen tau ngajar aku. Saku mulih nggih pondok gede aku pondokku sampean paling piye bi? Pasti ngerasa aku berjasa itu. Iki ngono. Umi ngono kuwi wong. Iki kan Nabi iki nek misalkan nemu uang sing dia dimuliakan oleh uang, dia yang melu muliakan. Dan wangil, wangil. Sampai ngertos kayak selori pun, kayak selori Surabaya. Jadi guru kulo Pak Hasan itu kan biar sak pondok, sak kamar mungkin, neng nyulasan paling itu sendiri. Yang sama-sama tangki maksum. Beliau dia nyeluk niku cak, cak lori. Iya cak. Satu ketika kan wis boyong, kasih lori pulang teng Surabaya. Kondang ya itu, kondang sa ilmu ini, sa keramati barang. Ketika suan Pak Hasan, ini apa? Pripun yai asnori ini. Senyanyi kalau Pak Yai, apa untuk yai barang aku? Cak wae, itu kayak bijan. Aku jenengan sana pun jadi uang. Nah ini yang bener mana? Sesuai dengan konteksnya. Bismillahirrahmanirrahim. Masalahnya sing kan Nabi kudu dhuwur tetan. Si mulya ke sini gini. Bismillahirrahmanirrahim. Pondok ini anu toh, kanjeng Nabi yo anu toh, mulia-mulia ke para nabi liyane itu. Kanjeng Nabi ini mulia ke nabi liyane. Sing jelas Nabi Ibrahim. Pasti. Makane ana selawat Ibrahimiyah niku lho. Selawat sing kanjeng Nabi pengen entuk selawat kaya Nabi Ibrahim. Sing notabene secara pangkat niku lebih rendah. Nek enggak tawaduk niku enggak bisa. Wa yamzahu lan guyon sapa kanjeng Nabi. Ono bab guyon. Serius. Ciri khas ahli surga ni apa? Talaqatul wajhi. Ora. Guyonan. Muka yang berseri-seri. Dadi nek wong serius rai koyo patokan kuburan alamat neraka gitu. Jadi wong iku happy. Kanjeng Nabi guyon ya toh. Kan kanjeng Nabi ini kan apa sifatnya? Sidik. Apa jenenge? Jujur. Kanjeng Nabi pernah guyoni uang dan gak jujur. Oh, berarti lagi. Jadi yo, jadi apa jenenge? Peristiwa niki bisa bisa dianggap sebagai Nabi gak jujur. Bisa dianggap tapi oh, jujur jane meng guyon tok dalam konteksnya. Kanjeng Nabi tahu ketekanan uang tuwo. Orang tuwo lah. Oh, nah, mungkin angin melabung tongkat yang ketemu Nabi, tetanglet nang Nabi. Nabi ini uang kayak pulau ini nunggu surga lah kan Nabi. Pacar tahu kok uang memang mati tahu tak kan Nabi. Ya apa jamnya kan Nabi? Sekolah ini kan surga kita nunggu uang tua ini. Atau kayak jenengan rawon dong ya. Langsung nangis dong ya. Iya sih ngomong Nabi ya, tapi ramu mungkin ono alternatif dia. Jadi Nabi untuk nyusul maksudku adalah rawon uang tua jenengan, orang ini kicah nom sampai besok kita surga nom meneh kan lu. Itu termasuk ujian kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yaqulan orang dangan dika sapa kanjeng Nabi illa haqqan angin ing kebenaran. Meskipun guyon beliau selalu berkata benar. Yuhibbu demen sapa yuhibbu kang demen hu ing haq atau hu ing qaulul haq sapa Allah Gusti Allah taala wa yardolan ridho sapa Allah hu ing qaulul haq. Wahahuna lan iling-iling indalam ikilah panggonan. Wakofakan dek bina satane kita opo jawa dul makoli. Lomane apa jenenge apa jenenge maaf jenenge pengucapan kang koyok jaran bagus. Terus si pengucapan yang lancar. Anit tirodi saking lumayu lumaku fil halbati ing dalam apa jenenge pira-pira jaran albayaniati kang bangsa apa jenenge bangsa pisah-pisah. Intine jenenge nang kene apa jenenge kata-kata ku sing awale api lunyu saiki sanus spantek kan babala golan tumeka apa to ginul imlaki lumakune nulis fi atau dikte fi fada fidil idahi ing dalem pira-pira penjelasan kang kaya bumi rata
temeko muntahahu ing katokane imla. Terus ke Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahumma qabulum karim biar fin syadi min sadi taslim. Wa kana ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Penting ge untuk mengetahui kanjeng Nabi pripun kan. Kanjeng Nabi pripun itu bentuk tubuhnya wajibnya pripun tahu. Meskipun sebenarnya apa jenenge yo mbelah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana ana sunan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku akmalan nasi luweh sampurna sampurnane wong apane kholqon bentuk tubuhi, wadake, wa khulukun lan akhlaki. Ya akhlaki mau, ala khulukin adil. Yang duri suatu sing agung. Sampean bayangke wong api ku yang duri meneh. The tin, kang duweni that. Kesih tubuh, wa sifat lan piro sifat, sani yatin kang luhur. Ini nabi ini ku sampurna wong. Iku marbu al-qomati, ay wakana kanjeng Nabi iku marbu al-qomati wong kang mejono dhuwure mejono dedeke ateke cedek mejono iki berarti ora dhuwur ora cendek. Tetapi kanjeng Nabi niku lebih dhuwur sithik rata-ratane wong tegese laisa bitawil al-ba'in itu hadis ora wong sing dhuwur sing sangat ketara dhuwure. Mesti ono tau sampean dia kanca sing dhuwur banget dan sampai jijik i dhuwure ono tau. Ana nah, nyebir ngono kuwi. Juga bukan orang sing kosir sing pendek. Karena elek tau, wong pendek percaya orang apik ngono lho. Sing apik luwih dhuwur sithik tinimbang rata-rata. Bener enggak? Kanjeng Nabi kuwi. Marbuul qomat. Mesti mejono tapi luwih ning dhuwur sithik yang ke arah dhuwur. Tubuh yang paling ideal. Tapi ini di kolong Indonesia ya paling luar ya. Ini Arab kita sih. Api ya dolawni kang putih warna kulite. Musroban kang den campur bihum rotin lawan abang. Jadi bukan putih banget. Putih seputih sing kaya albino niku. Albino juga bukan coklat. Tapi putih sing ono abang. Ngopo kok abang? Neng salah dikatakan jadi Nabi besok ini neng dunia kayak putih rodok apa besok neng akhirat putih rodok kuning karena neng dunia urip jadi apa warna putih warna sehat itu warnanya ya warna kulitnya warna jadi kayak cara ulama misalnya kayak Imam Ibnu Hajar mengatakan wong sing ngiyakini nek Nabi ini coklat atau ireng dia kafir sorry kata-katanya uang sing ngerak ngeyakin Nabi kui warna ireng kafir atau belum tanggung ya ben anu ben jelas toh ben orang kaya Nabi Isa yang di setiap daerah digawe beda-beda bener gak? Yang Afrika warna ireng yang Jepang sipit yang Barat rambutnya apa orang-orang kui jadi menurut kalian ya orang-orang apa juga oleh ulama orang sapa wong sing mengatakan nabi ku ireng fir teto di lakukan kene terus wasi al aina ini kan jembar meripat lurun di api akhalahuma tur celaan karone ana sing ngomong nabi pancen celaan ana sing ngomong celaan celaan asli emang kayak celaan kan beliau emang seneng celaan secara dasar berantang sak moto bung ireng bu celaan kan iki to ahdabal asfari tur apa jeneng ketel idepe ora perlu nganggu apa idep pasangan matanya bagus niki ini agak bagus kot muniha kan teman-teman dan apa yang pari ini sapa kanjeng Nabi azza jaja ing lembute rambut sik kot muniha kan teman-teman dan paringi azzajaja ing lembute rambut lembute bulu opo hajibahu alis nurani kanjeng Nabi lembut mufallajal asnani tur apa orang benggang jelek banget ya apa sih itu buka sitik di benggang ya ya benggang lah ya benggang apa masih besar sih wajah ya ya lembut jelek banget benggang wojo ngarep lurune kanjeng Nabi.
Jadi di antara kedua kedua gigi depannya itu ada celah. Dikatakan beliau nanti kok ini aneh seperti bercahaya. Wa si alfami tur jembar mulutnya hewannya halus apa halus ini besar apa jenenge jembar mulutnya hasanahut dan bagus apa jenenge tur bagus apa fam wa si al jabini tur jembar pilingan lurune kanjeng nabi menandakan orang yang kuat berpikir za jabhatin kang duweni dai hilaliyatin kang koyo wulan sabit sahlal khaddaini tur tumurun pipi dhuwur lurune kanjeng nabi penting ya pipi dhuwur lurune kanjeng nabi kan ana wong sing ngene gitu, to ya nabi biasa bukan ngene ya makanya penting pipi dhuwure kanjeng nabi bagian iki. Bismillahirrahmanirrahim gimau ya yura kan tingali fi amfihi ing dalem irungi kanjeng nabi apa ba'du di dabin sebagian piro-piro apa ya hati next buah hasanal irni natur apa ini bagus janur irungi aknahu tegese banyak dur kok irungnya kanjeng nabi ini bagus anak uang sing gini kecil tuh nanti api terus bayi duma lan atoh jarai bayi nalemang kiba ini ing dalam antarane pundak nurunnya kanjeng nabi si bidang tentu nih ikini atoh ikini bidang sab tol kafai ini tur jembar epek-epek dulu nih menandakan lincah berperang Pak Minton ora lah peperan itu dohmal karo disi tur gede piro-piro ros-rosan balungi balungi yang cara jawa ini gede kayak balungan ini menandakan orang yang kuat orang yang turu kayak fajar kayak meeting terus jadi kuat de balungnya itu balungan gede ini koli lulah mil aniki tur sidik banget apa jenenge daging tungkak lorone kanjeng nabi sikil akhir tungkak air sikil ora sing kandul banget ora nandakan lincah terus kasallih yati tur ketel jenggot adi merroksi iki penting gede sirai mustakane gede bukan dalam bahasa Indonesia lah yo besar kepala bukan lah tegese wong sing agung ngono gitu kan ana wong sing cilik to awak dadi to mati nganti lucu iki lho tak mentok iki nabi sing anu sing wibowo ngono iki lah sesuai dengan badannya yang agak tinggi yang keker yang mau makanya rambutnya siapa rambutnya rambut warna macam ini kue permen jadi rambut apa kepalanya besar bukan berarti elek buat tapi kesibukan kecil lagi sa'ruhu kang utawi apa jenis rambut sirai kanjeng nabi iku ilas samhatil uduna ini tumeko maring apa ini anting-anting anting-anting kuping lurune kanjeng nabi segini ini wakila ini inti ini nggak pernah sependek luwih sepemit emang soalnya ini nggak pernah dua semua itu kan sesuai itu beliau awal gede sesuai ya buru ya ya anu penjelana ya sen buru makanya nge-gym sih jalan wabayna kati failani kutub in dalam apa jenenge
pundak lorone Kanjeng Nabi, bahu lorone Kanjeng Nabi, khotamun nubuwati utawi cap kenabian itu. Pas ning gon ati. Gon mlebu setan jar. Jadi sebelah piro. Umum dikatakan tapi hilaf kena mengatakan ini barang hilaf. Kuat amma kan teman-teman apa jenenge selain jawane nyumram bayi. Hu ing khotam apa an-nuru cahaya wa alalan apa jenenge ngungkuli apa nur hu ing khotam wa arquhulan utawi apa jenenge keringete Kanjeng Nabi iku kan lu'lu'i kaya mutiara wa wa arquhu utawi keringete Kanjeng Nabi kodok lu'i kaya wa arquhulan utawi ambu keringete Kanjeng Nabi arok iku keringet nek arku ambu keringet iku atyabu luweh wangi minan nafahati tinimbang biro-biro ambu alimiski yati kampung somisik angkane ya ono uang itu sopo lah gak terwoni sopo nih lah ini Nabi Sari keringetan diwadahi ruminya apa ya misik kalah dengan Nabi Sari tahun larang ini sopi biro mending anak sing gratis ini aku jadi luweh luweh wangi dia misik angkane ngantik diwadahi wae takak ulan apa condong sapa Kanjeng Nabi fi masyiatihi ing dalam melampai Kanjeng Nabi. Jadi rada condong ke depan. Kanahu kaya-kaya sak temene Kanjeng kanama yan hattu kaya-kaya sak temene mudun sapa Kanjeng Nabi min sababin saking nggon dhuwur. Irtako kang wis munggah munggahi sapa Kanjeng Nabi hu ing sabab. Jadi seperti orang yang turun dari gon sing dhuwur, lereng katakanlah. Dia melakukannya agak cepat dan ono. Wa kana ono sapa Kanjeng Nabi ono iku yusafihu nyalami sapa Kanjeng Nabi al-musafiha ing piro-piro wong kang salaman biyadihi kelawan astone Kanjeng Nabi asyarifati kang mulya. Kanjeng Nabi nyalami wong sing wa fayjidu banjur nemu sapa al-masafi. Ya bener. Minha saking iyat, saking astone mau, sa'irul yaumi ing dalem sekerine dino, sedino full setelah itu, ro'ihatan ing ambu hariyatan kang banget wang ini. Ya, Nabi juga dengan diko ini ku, orang ini ki. Ini gak boleh. Tapi ini ngomong karo wong, mesti sa'akan. Muter sa'akan. Itu Nabi. Aku rojo yang ini Nabi orang saking ya mana tinggi akhlak ya. Wa yadulan nyelehake sapa Kanjeng Nabi ha ing yadun ing asto itu ala roksi sobi ing atase apa jenenge dase cah cilik sirah cah cilik fayu rafu banjur den werui opo masuhu oleh den usape oleh ngusapi Kanjeng Nabi lahu maring sobi min bayinis sibiyati saking antarane penjenenge cah cilik wayud rohulan dan tegese dan berwi opo masu tegese apa tegese nek uang niku bos di demok Kanjeng Nabi maka dia itu akan ketorong kok kaya cah kaya itu sing wis ditemok Kanjeng Nabi ono dampake ono pengaruhnya. Ya talak la'u hale mencorong opo wajhuhu praupani Kanjeng Nabi asyarifu kang mulio talak lu'al komari lawan koyok mencorongi serengkap ini rembulan fi laylatin dalam wangi al-badriyati gambongso bernama ini takut ngomong bahasanya ono sahabat yang sama ilmu terangkan sahabat itu pas malam purnama langit cerah ketemu Kanjeng Nabi sedia di tingkat tinggi antara Nabi karo bulan wah aku yakin lu ganteng Kanjeng Nabi di malam itu kan ada yang mengatakan seperti matahari dalam satu riwayat kalau api itu matahari berarti dia sumber cahaya nah, rembulan berarti dia cahaya yang gak menyakiti cahaya bikin teduh orang. Ana nak cerita tadi, wingi kudu cerita bahasanya ana wong nang kitab ayat sahabat. Ana sahabat dia dicoba buta. Buta. Sing ya tak mungkin lho.
buta terus apa jenenge dia diteliti oleh para sahabat ya nih terus diteliti terus buat apa dihibur loh buat sing sabar gue sama buta atau buat Allah ngi ganjaran yang serupa ini apa jawaban dia ini kita tulis kuntu uri duhuma aku kui ngarep ke mataku kui sing loro sing ilang iki li anduro krono arep ningali ingsun ilan nabi aku pengen mataku loro gitu meng pengen delok kanjeng nabi sama ida aku bido lah ketika kanjeng nabi wis sedo sapaan nabi fa wallahi maka demi Allah ma yasuruni tidak akan membuatku bahagia innama bihima bidabyin min dabail tibyana demi Allah enggak akan membuatku bahagia senajan kue nekake aku rusa yang paling indah sekota tanah Yaman. Ya sumpah ngono kuwi. Saking gantengnya, saking apa? Saking bagus dan saking bikin rindune kanjeng Nabi. Ya kulo lan ngendika sapa ana itu hu wong kang nyifati kanjeng Nabi, terus wong sing mendeskripsikan kanjeng Nabi. Sangat iku nulis dening Ali niku. Sama ilmu sedina Ali niku sama kita. Ngucapi lam aro ora ningali ingsun qablahu ing dalam sakdurunge kanjeng Nabi. Wala ba'dahu ora ing dalam sakwise kanjeng Nabi mislahu ing sepadane kanjeng Nabi. Sedina Ali kan mantune. Beliau orang sing apa jenenge wong sing kerep ketemu. Sampai beliau iku iki konteke beliau iku dikon nyifati kanjeng Nabi. Itu kanjeng Nabi. Secara biar nerangke rambut ini gini gini so, beliau itu putus asa gitu. Saking anu ne api ya no saking ngomongin ini pokoknya aku gak bakal nemu orang tak delok wong beliau apa enggak lam aro kau belahu gula bakda wumis aku run tau delok sak dudungin kanjeng Nabi dan sak wise wong sing podo enak kanjeng Nabi berarti saking apa saking desperate saking apa putus asa untuk menyifati kanjeng pokoknya rano sing ngapik beliau. Sampai sing diko Sayyidina Ali sing dikatakan beliau adalah babul ilmi. Wong sing cerdas lawang ilmu sampai ga iso nyifati apalagi meng lulusan sejarah UGM. Ga iso lah. Speechless lah. Wala basaran lan ora wong siji wae ya rohu kang bakal ningali. Sapa basar hu ing kanjeng hu ing mislah aku ora bakal ningali sadurunge dan sakwise dan ra ono siji pun wong sing bakal delok sing padha kaya kanjeng Nabi. Nanti kok sedina Ali. Ya anu apa ya dungo lah ya semoga ketemu api toh ketemu Allahumma syarik ni bi ya sayyidi. Meskipun sering balelo ya. Rako cinta tok wis cukup gitu. Sejenak apa jenenge Al-Qadhiyat nang kitabe Asyifa jeneng. Beliau mengatakan wong sing cinta kanjeng Nabi tapi ra patuh perintahe iku cintanya buta. Tapi nek cara kula dua cinta sorry, cinta yang bohong. Tapi cara aku cinta bohong yo apik lho timbang ada cinta ya. Gimana to? Karena saking pirang-pirang sih wong Islam sing ra cinta karo kanjeng Nabi. Ya karena nek wong cinta niku wis beda sifatnya. Ya. Gimana? Nek wong cinta sifatnya beda. Ora i ya akal masuk tapi wis lebih akal loh. Jadi ya dengan ngerti gak sih kanjeng Nabi iki wong makake tapi juga wong sing ngerti hadis. Hadis yang sangat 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 penting. Sangat penting kudu dicat mungkin dan diapal loh mungkin. Sing ngendika ana Sayyidina Anas. Khodim Rasulullah. Jadi pelayan Rasulullah selama 4 tahun-tahun. Ini tulis nih ini yang soheh nih wari muslim dan kita kita kelihatan ini anak uang Arab dalam uang riwayat uang badu gimana takon dengan kanjeng Nabi tiba-tiba jadi uang Arab atau uang desa takon jadi Nabi kapan kiamat mata saat ini kamu kapan kiamat Nabi ya pinter emang apa kue persiapanmu kue yang apa kue sembahyang burung ya apa jawabannya si badu itu aku kira duwe kopor, aku amal, duwe sedekah, sembayangku bang fardu-fardu tak wae lah, atau duha, atau tahajud.
zakat ya ning poso antok ya poso ya poso Taurat Senin Kamis. Tapi aku mencintai Nabi dan mencintai Allah dan Rasulnya. Jadi modalku sing iso arep kiamat sing sangar-sangar banget sing sing uang akan menjadi kapas itu. Kan falosin mabthus sing uang bakal bingung kabeh kuwi modalku siji tok. Sing tak bangga-bangga kayak aku mencintai Allah dan Rasulnya. Apa jawaban Nabi? Oh jawaban Nabi. Anta ma'aman ahbabta. Kue pasti bareng karo wong sing tok temen. Iki jumlah fi'liyah, jumlah ismiyah, jumlah sing saka benda-benda. Jadi ono kepastian ning ngono. Bukan kata kerja. Jadi, anta utawi sore iku ma'aman pasti ing dalam sertane wong bersama orang yang kamu cintai. Paham enggak, Mas? Ya aku pernah uang batu isan lagi ya takon kapan kiamat kanjeng Nabi itu apa modalmu kira kiamat apa dia apa kanjeng Nabi aku yang dua ini cinta nih Allah dan Rasulnya jawab kanjeng Nabi anta ma'amat ahbabta kue pasti bakal bareng uang sing tok demen pasti bareng kanjeng Nabi itu kesini dan jadi sedina Anas gitu sing Anas lagi ya Anas sing ngancani kanjeng Nabi bertahun-tahun gitu sing ning dalemnya bahkan beliau ngendi ngene iki aku rung tau krungu aku rung tau krungu hadis sing paling marang aku seneng telat iki jadi apa ya mangane dicatet penting hadis iki sohe niku wis ora iki iso opo kori ora sohe kuwi mantep iso kafir nek katakanlah ngene nek mengingkari sohe orang eh betapak ale ya orang kenapa kayak lagi jadi kudu percaya nih kudu di sana bilang jam berapa jam oh nah. Kapan dibagi bu oh niki enten pengumuman saking kang Pajar penyelenggara bahwasanya besok akan dibagi soal ya. Dibagi beberapa pertanyaan sing saged jawab niku akan dikasih buku, dikirim buku gratis. Buku ini pun buku biografi Imam Nawawi. Sing kula yakin niku saniki buku paling lengkap di Indonesia tentang Imam Nawawi. Yakin niku. Mantap. Ini gratis niku. Jadi ngomir aja dah, ngomong 6 ya. Jadi yang enam akan dikirim buku Imam Nawawi. Imam Nawawi ngerti Imam Nawawi? Seorang les yang sangat banget lah pokoknya. Ampuh banget pokoknya. Niku nggih, kalian benjang insya Allah Hataman. Dan malam Kamis niku enten syukuran. Oh no. Oh ya wis. Berarti hatamane malam Kamis. Insyaallah. Kalian no pembacaan maulid. Wallahu a'lam bishawab al-fatihah.